Oke guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome to my channel. Kali ini kita mau hunting lagi guys. Nah itu bapak-bapak. Oke, saksikan terus. Jangan lupa like, subscribe, and comment. Terima kasih, mantap. Iwa yang melaku. Tak apa. Guys ini guys. Tepar mantap men. Tepar lokal. Iwak lokal. Iwak lokal ini, iwak lokal ini. Ini namanya mujair guys. Mujair beda, duduk nilai gelir. Mujair ini guys. Mana. Iwak ini. Iku gelap-gelap bos. Silau dan. Nah iku wis. Iku. Podo abange. Aduh ojeng mendukur iku lek cilik iku. Sing jos ae. Ik terangan to kok kene. Iya, lek terangan. Jelasan. Lah iku sing biru, sing biru iku sing abang udut iku. Oh. Samono nyen lek. Wis samono. Lu nyarian nyen lek iku. Ndek ngene. Sini. Sikat. Iya iku sing abang iku. Duh, ning sore rek. Aduh, pempes. Oke, tepar bosku. Sik di. Gua mikir sih. Ben ngerti sing ndelok iki coy. Sing lulur nek iwak wis kadung naksir. Niku. Sing pikir. Gua mikir. Kulek digundang lek keren kon. Lek wis iwak kadung karep padha mbek awakmu bajul. Nek wedok anu karep yang ngene iki ya sikat. Diparani lek yujek iku. Wuh. Ditelabuk anjir sampe teruk pinggir kon. Wuh. Kandenan iku wak iku sing iku. Lah sing iku lek. Sik antri yo, sabar. Ini dihasilin aja. Wedok. Mayan. Guys. Mana ikannya? Sik, tak zoom sik guys. Ben ketok. Iku sing abang iku. Iya, ketok iki guys. Guys. Iku jan cedek nemen iki rek. Ndak kena wis rugi rek iki isin aku. Aduh, iwak e. Aduh. Dah kena kon temenan. Senikur. Mana ikannya? Ini lokasinya, guys. Lokasinya di dekat jalan, guys. Aduh ikan hijau ini hilang wis. Wih. Guys ini guys. Mau kita. Itu ikannya sih. Ke depan. Itu guys. Lari-lari cuy. Wiki sing ngarep dhewe iki rodok dhe. Anu spek mujair. Lah iku. Oh iku lho. Iku. Motor ketok putih iku.
biasanya babon. Mulai babon sak munure. Liku lho, liku lho. Pek motore pokoke babon. Sikat. Kok depak dukure jariku. Aduh tambane. Pas tengah-tengah iwak luruan iku salah. Oke, sigane guys. Kita tak jadi nasi. Oke. Ganteng juga itu. Udah, oke. Cocok. Mantap. Antep. Aduh. Kuter dampar. Tetetet. Sungai surut. Tak ikan pun. Biar masih dua jari. Ini pun ikan. Kekeringan. Iku sing ngejoki. Oke. Oh, iku sing ngejoki. Ngejoki apa iku? Anu lur, ojo di anu lur kok di. Oh iya, tak sensor, tak sensor. Sensoran. Ngene guys. Ya lur. Oh, pempes iku. Woi, iso iku suara. Oke, dapat 20 ekor. Oke guys, kita pindah lokasinya. Oke. Ya lur, ya lur. Yo master, yo jolo iki. Ngantol lah, Pak. Ternyata no. Guys, kita pindah lokasi. Ini dia. Eh, mana? Mana ya? Omburi wae cuy, iku cuy. Ning dikur kono kita di bawah cuy. Langgar. Ini sore maksud e. Eh, pindah meneh rono. Oke, ayo coba sik iku wis. Makane ado tuh. Ndak sanggup. Iku tuh tak sanggup bolae tidak utuh. Oh, bolae sak meneh lur. Bolae lur iki lur cilik iki to. Spek kali 5 meter. Kali cilik iki. Oke, kita mau pindah lagi, guys. Oke, guys. Iki guys, kita pindah lokasi. Nah, spot ideal seperti ini, Lur. Nah, spot ideal ini, Lur. Ini, Pak. Ketok. Ada. Enggak ketok. Mau cili lihat di sebelah sini ini guys, oke, lokasinya seperti ini guys, sama yang di sebelah jalan itu guys. Oke, kita mau cari ikannya dulu guys. Oke, ini guys ikannya guys, yang mana ya, itu guys, ikannya guys di bawah. Aduh, itu woi gue pak cuy, gue cuy hidup cuy, gue juga cuy lah, gue pak yang gilap tuh ini cuy, ini cuy gue pak yang ningsor cuy, iki ningsor kuy woi gak kena neng aku cuy. Jamu tak kena cuy, ku cuy pak cuy. Ku tak kena ku sini pure. Tokin aja cuy. Dar. Lari. Ya ikut pak. Lari lagi. Lah iku mangan ku pak. Hah? Eh. Dah wet aja. Kurang jelas. Yuk. Aduh, gak mengharap guys. Aduh, gak mengharap. Aduh, tewas nek. Headshot. Tontonan aja. Kancang-kancangnya marah nih anjir. Tinta ini berkancangnya nih. Headshot guys. Asumnya guys, kita guys. Bukannya guys.
Ngales. Wih, kena di mana anjir. Tapi ngales sih. Dokter. Ndak iku. Eh, cek rame-rame. Bukannya. Rame. Jadi kamu bicara. Iya, itu dia, guys.